ono, gara-gara kowe manuke dadi mabur kae. Ya syukurane. Wis ayo melu aku ning sendang ae mesti banyu seger. Wis ayo. Kok ra bali iki. Deket ira kuminter becah ing pinggir komono jumakono kanggo sepo mangko sore padang rambulane jembar kalangane yo Kanca kuwi seneng. Muga-muga kancane dhewe iso langgeng. Iya, Tun. Le. Ayo kek bali wis sore lho. Bapakmu goleki. Ya ana. Yo, hati-hati sok meneh. prajurit kang utama mbelani negara Labuhan. Saiki derekno aku neng Kademangan Manis Renggo. Mundi dawuhe Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nggih.
menawi bekaten Ki Temenggung dipunutus dening Kanjeng Sultan. Leres Ki Demang. Kalebet anak kula panuntun. Nggih, Pak. Pangsul kula mriki mboten namung tilik bapak lan simbok, ugi sanak kadang Manis Renggo. Lan ndherekake Ki Temenggung Pareksa ngemban dawuh Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Ngono to. Nggih, Pak. Yen sewu. Lajeng Kanjeng Sultan dawuh menapa? Mboten kula matur Ki Juru. Saha Ki Demang tentu sampun mireng. Perkawis menapa menika? Bab menapa Ki Temenggung? Sambetipun Pajang lan Mataram ketinggal rengko. Napa malih sareng Mas Ngabil ring pasar. Nggih Danang Sutawijaya. Madeg panembahan wonten Mataram kawontenan saya mboten nyekecaken manah. Mboten nyekecaken manah. Mangke rumiyin to. Kok mboten nyekecaken manah menika? Manahipun sinten Ki Temenggung? Para nayaka putra mantu ing Pajang. Mergi nguwatosaken tumangkaring panguwas ing Mataram. Ngaten menapa? Leres. Leres Ki Juru. Madegipun Mataram dados sandungan Tonat Pajang. Dados sandungan. Mila saking pandhesaipun putra mantu ing Pajang Kanjeng Sultan paring dawuh. Para Demang lan Wiratamtama sebar sak perlu ngawat-awati tlatah Pajang. Oh, kalebet Manis Renggo niki. Nggih to, Pak. Dados Mas Renggo menika klebu tepis wiring Pajang. Kula kalian Ki Temenggung didhawuhi ngawat-awati. Sinten ngertos Mataram badhe ngimpun wadyabala kangge ngreboso Pajang. Oh, ngono to. Dadi Pajang nganggep yen Mataram kuwi bebayani tumraping Pajang ngono. Leres, Pak. Nyuwun sewu. Badhe nyelo rembak. Monggo Nyi. Pak, nika daharane sampun kula tata. Mbok monggo niki tamune katuran dahar. Ndak seadem. Oh. Ki mon nyepak-nyepake ning mburi ngono to, Nyi? Nggih. Monggo Ki Menggung lan di juru taman Nggih. pindhah pepengkeran dahar. Nggih. Ayo panuntun. Kowe melu mangan ora? Menggih liyen Mangan sisan. kula dereng luwih. Pun kajengi. Mangke panuntun kajengi reda kalian mbokne. Nggih. Ngaten mawon mergo niki isih mbok-mboken Ki Menggung. Monggo, monggo diraken Ki Menggung. Simbok ki bungah kowe bali ning Manis Renggo. Ning ya kuwi tekan seprene simbok ki isih duwe ganjelan ning ati lho. Ganjelan apa to, Mbok? Mbok. Nalika kowe pamit ning Pajang dadi prajurit, simbok ki jane rasa rujuk. Ning simbok ya ora bisa menggak kekarepane bapakmu. Malah saiki bareng kowe bali apa sing tak sumelangke dadi kanyatan to? Simbok niku werna-werna. Dadi kanyatan pripun to, Mbok? Kanyatane prajurit ki rak ora mung jaga tentreming praja. Ning ya kudu ngayomi kawula. Ya to? Iya. Emane bareng Pajang kalah Prabawa karo Mataram, prajurit sing kudune jaga tentreming praja lan ngayomi kawula malah dadi piranti mbetengi panguwasa.
Mangke rumiyin to, Mbok. Simbok kok saged ngendika ngoten niku nalaripun pripun? Kula menika prajurit Pajang. Lah nggih sak lumrahe nek kula menika nampa kewajiban ngawat-awati Mataram sebab nyatane Mataram wis saya gedhe. Nek boten kepeneran saged ngembari Pajang. Iya. Ning saya gedene Mataram kuwi dudu lupute Mataram lho, Le. Kok dadi lupute Mataram niku pripun? Nek saiki Mataram kuwi saya gedhe kuwi rak ya saking pintere Kanjeng Panembahan Senopati anggone nata kawulane. Malah manut sing tak rungu, akeh prajurit Pajang ki sing do mlayu ning Mataram. Jalaran wong-wong kae do ngerti yen to tatanan ning Mataram kuwi luwih apik. Mula nek saiki Pajang kuwi saya gedhe, saya apik, kuwi dudu salahe Mataram. Nanging lupute Pajang. Sebab panguwasa Pajang kuwi ora bisa gawe enak lan kepenake kawula lho, Le. Niku rak penempune sampeyan. Nyatane Mataram sing saya kukuh lan sentosa niku jarak badhe wani kalih Pajang. Kowe kok iso kandha kaya ngono kuwi? Apa buktine, Le? Ampun 2 taun niki Kanjeng Panembahan Senopati boten purun sowan wonten ing Pajang. Niku sepisan. Kapindo para mantri saking Kedu ingkang badhe asok glondong pengareng-areng dicegat boten itu nerusake laku. Menapa menika boten nyahak pewenange Kanjeng Sultan Hadiwijaya, nyahak wewenange Kanjeng Sultan padha mawon wani kalih panguwasa Pajang. Neng kowe ya kudu ngerti, Le. Wong jare bapakmu anane Kanjeng Panembahan wani karo Pajang kuwi merga ana jalarane. Jalarane tumenggung mayang dikatutke dosane Raden Pambelan sing ngandhon lulut karo Gusti Sekar Kedaton. Apa kaya ngono kuwi teges ora sewenang-wenang Pajang? Utawa kudune yen Kanjeng Sultan kuwi wicaksana, sing dipatrapi pidana ki ora mung tumenggung mayang karo Pabelan, ning uga Gusti Sekar Kedaton barang lho, Le. Ora, iki do apa to? Wis sampeyan iki kok do bejegan. Kudune tamu iki tak ngasuh. Nek durung ora yang sini-sini to. Kuwi apa to, Nyek? Ngeten lho, Pak. Panuntun niku kula takoni. Napa sebabe? Wis. Aku wis krungu sing kok do rembu. Ora diterus-terusake. Ora didawa-dawake mergo urusan iki dudu urusane dhewe. Ning urusane para luhur. Alah. Sampeyan niku mesti ngoten kok, Pak. Nek ngrembug perkara kaprajan mesti disingget. Napa nek wong cilik kaya awake dhewe ngeten iki ora oleh melu-melu? Nek mboten wonten wong cilik kaya awake dhewe ngeten iki, napa enten piyayi luhur nika sing nyembah, sing nyunggi-nyunggi? Ra nggih mboten enten to, Pak? Nggih mboten di juru taman. Jane ngoten, pancen ngeten. Negara niku menawa ora panggedhe panguwasane padha sekan padha padun tak sira ngrebut panguwasa. Ku kanane mesti dadi bubrek. Kawulane padha sengsara. Nek beda negara niki iso dadi apik, iso dadi tentrem. Ku nek kawula bedine samingan. Pancen kudune ngono di taman. Kudune ngono. Mula jeneng kleru. Yen nganti Kanjeng Panembahan Senopati kuwi wani karo Pajang. Mergo adigi Mataram kuwi mergo suku Palimiremani Kanjeng Sultan. Yen Mataram nganti wani karo Kanjeng Sultan, kuwi kleru di. Kleru. Jaman semono kala Adwijaya pungkas merjaya Pangeran Haryo Penangsang. Mulai diparingi alas mentawai. Yen nganti Mataram wani karo Kanjeng Sultan karo Pajang,
kuwi tegese ora niteni marang kabecikan. Niteni kebecikan. Emot, Pak. Wong niteni kebecikan niku wonten empan lan papane. Kanjeng Panembahan Senopati nika Dede Adipati Karna lho, Pak. Sing wis diparingi kamukten ning ora njur mbela marang Pandhawa, malah ngronjongi Kurawa. Napa kaya ngoten niku kena diarani wong niteni kebecikan, Pak? Nek dipikir tenan Kandhane Bayu bener lho, Mas. Sebab sing jenenge netepi darmaning satriya kuwi kudu wani ngono kuwi bener. Mergo ngene. Yen panguwasa Pajang saiki wis ora bener, ya apa kudu dipilani? Ora Ki. Jenengan iki kok malah ngrojingi bojoku piye to? Kowe iki juru taman Ki. Abdi kekasih Kanjeng Sultan. Lah kok malah mbelani Mataram ki piye to, Ki? Aku ki ora bilang. Ora kan. Neng aku ki ngomong opanane. Mergo ngene. Bareng saiki Kanjeng Sultan wis sepuh. Panguwasa Pajang dicekel dening Jeng Pangeran Pengiri. Tatane dadi bubrah. Para mayaka padha gunakake jumpung golek enak lan kepenak dhewe kanthi janjek kasangsaraning kawula. Nah, leres mboten? Wis, aja tok terus kandamu. Aku pinangka abdi dalem Pajang. Luput bener Pajang tetep tak bilani. Sapa wae sing gawe rusak ing Pajang, aku sing bakal ngrampungi. Wis cukup semenit sak semenit siji. Mergo ana perkara wigati liyane sing atak rembug. Mumpung di Jurtaman kuwi cek ana ing kene. Arep ngajak rembukan apa kan? Ngene lho Ki. Yo perkarane kena aku panuntun karo anak wedok. Oh, kudu ajeng. Iya. Hubung jenengan sene kene perlu nekseni si Panu tak tarini kesagulane. Ngono. Mangke rumiyin to, Pak. Kula kok malah dadi Bapak lan paman menika badhe rembakan menapa? Kok wonten gandeng ceneng kalih kula? Ngene lho Panu. Bapak karo Silwo kira wis suwi pengin mulo. Bapak karo mbokmu ki pengin jodohke kowe karo anake pamanmu di juru taman si Aceh. Kula, Pak. Iya. Mosok bapak to nger panuntun. Kudu bapak yo siramu dhewe sing karep kuwi. Nek bapak kok yo bapak belum dadal pinjune mbokmu sebesar bersemu ya. Ora ding Le. Bapakmu wae sing gegeden rumangsa. Pokoke yo Le. Kowe iki rasah kuwatir. Ajeng kae bocah merak ati, lembah manah, tur yo manutan. Pantes kok yen dadi bojomu. Tenan kuwi? Neng anu, Mbok. Kula dereng mikir perkara niku. Njing mawon yen kewajiban kula pun rampung. Kula tak sanjang kalian simbok kalian bapak. Ojo ngono Panuntun. Ojo ngono to. Ojo ngono. Bapakmu karo mbokmu iki wis suwe nggone pengin ngomong putu. Ngene bae. Sing penting kowe saiki sagusi. Perkara sesuk dadi nganten kita tentem ra apa-apa. Sing penting kowe sagu. Nek kowe ngomong sagu, simbok karo bapak kuwi marem. Mergo bapak ro simbok ki wis mantep lho duwe mantu ajeng. Rak yo ngono to di juru taman. Ya nak aku wong tuwa emang kudu ngene Pak. Emang ngono bocah-bocah sing padha aku. Sopo to kae? Ki, kula sowan di Demang. Tulung dibuka lawang iki. Oh, nggih. Ki Demang, kula sowan. Oh, Ki Kerto to? Nggih, Ki. Nggih. Ya. Sareke. Nggih, Ki.
Kok saja kesusuan yang ngopo? Anu ki, ajeng matur. Ngatur apa? Sing sare. Kula ajeng ten Kademangan mriki kok ngertos tiyang Nyolowadi. Wonten tiyang ingkang Nyolowadi mlaku mawon noleh nyiwa mulih nang ngendi. Sajak Nyolowadi, malah saben ketemu tiyang niku ndelik ten petengan ki. Jumlah ora tau cekel sisan iki to gembrine. Wajib, kula mboten ate gelut iki. Malah ki sampean niku dadi wong lanang kok ya jireh lho. Niku karang gawan bayi Jeni. Wis, ora usah dugu padu. Perkara iki wis ana sing tanggung jawab. Jin. Panuntun, Nggih. ramungi perkara iki tak pasrahke marang Sinramu. Ngestaken dawuh. Yen perlu wong kuwi dicekel disuwanake ning Kademangan. Kangen kang robos iga-iganing pategalan. Kangen kang mumbul ing awang-awang, kang ngacak ilining banyu bengawan. Kangen kang mobat mabit ing pucuking alang-alang. Kaya dene kangen kang sumimpen ana ing atiku. Ora ana tali sing bisa nyencang. Ora ana cagak sing bisa dadi pepalang. Iki kamardikan. Iki panguripan. Uga geguritan sing bisa dak luru saka ngrembakaning tresnamu. Kakang Wiguna, kowe pangling karo aku toh, Kang? Aku Ajeng Maruti. Aku ngerti kok sing ngomandangake geguritan iki mau. Mesti kowe toh sing wis pirang-pirang taun ninggal Manis Renggo. Kang, kowe nambuhi aku toh? Aku ora nambuhi kowe. Kowe pancen bener Ajeng Maruti. Ning emane kowe wis dudu Ajeng Maruti. Kembang desa Manis Renggo ing ereng-erenging pucuk. Ngapuranane Kang. Aku Warta sing tak krungu ora kleru. Kowe wis dadi Ajeng Maruti anyar. Adoh kumleyange ilang wewayangane. aja kandha ngono. Aku Katresnan
sing wis dak dangir, dak sirami, lan dak pupuk ana ing puntuke sendang iki. Saetes semono uga kasetyan nanging punter sing kasetyan lan katresnan mau sinartanati kang kebak tatu. Kedung jero bisa dijajaki. Atine uwong sapa sing ngerti? Kang, anggon memandangake kekuritanmu. Tumelingi tekan bojo omah. Sing kangen sinta mantan. Gugah aku sapa nyurung sikilku tumuju ning sendang iki. Supaya bisa ketemu kowe, Kang. Dadi, apa gunane patemon iki? Kowe wis dudu katresnanku. Sedhela maneh, kowe bakal dadi bojone panuntun. Wiro Tamtama Pajang sing bisa menehi kowe semat, derajat, uga kebiaring kadonyan. Dene aku mung wiguna. Prajurit lucah sing saben dina macul, gupak lendut, lan dirubung rintah ana ing tengah sawah. Bisaku mung ngrakit tembang katresnan sing babar pisan ora ana ajine. Kowe aja kandha kaya ngono, Kang. Aku kudu kandha kaya ngono. Kang, tresnaku bakal ketemu rembugku. Yen kowe mbiyen ora melu pedhol desa, dereke ageng pemanane alas mentah. Saumpama kowe dudu prajurit Mataram, lan bapakku dudu abdi kinasih ana ing Pajang. Ajeng, kowe jo aling-aling urusan Pajang karo Mataram. Iki kanyatan, Kang. Bapakku ora sarujuk yen aku duwe bojo kowe. Amarga kowe dadi prajurit Mataram. Lan aku anake Ki Jurutaman abdi kinasih Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Senajan bapakmu abdi kinasih ing Pajang, ning apa kowe lali? Menawa Kanjeng Panembahan Senopati iku putra angkate Sultan Hadiwijaya. Aku ngerti. Aku ngerti, Kang. Ing kowe uga kudu ngerti. Sesambungane Pajang karo Mataram sansaya panah. Mletik geni sethithik wae. Bakal ngobong sesambungan. Kekadangan. Seduluran. Uga katresnan. Dadi nek ngono, pedhotan katresnan iki mergo aku ngeboti Mataram lan kuwi Pajang. Iya, ngono. Cethane pancen ngono, Kang. Tuwa sing gedhe pangapuramu.
yen aku kudu medhot katresnan iki. Amarga aku lan kowe wis mlaku ana ing kasetyane dhewe-dhewe. Wes kakangku. Aku njaluk pamit. Ajeng, Andum selamat, Kakang. Ajeng Maruti. Sopo? Aku no. Loh, kowe to Kang Gatra? Lah iya, Oh, kene iki, Kang. ya sing gedhe pangapuramu. Iya. Aku nginjen nggonmu omong-omongan karo kowe Karajeng. Sebab wis sak watara suwe iki aku dipasrahi karo Ki Juru Taman kon ngomong ajeng. Lah iki mau ajeng metu saka omah. Tak totke. Bareng ajeng ngomong-omongan karo kowe, sing repot aku to. Arep cawe-cawe wedi nek kleru. Nek ora melu-melu, aku ora betah. Karepmu, Kang. Kowe ora ngerti. Ki Juru Taman lan Ki Demang ki mau wis sak rembug. Menawa ajeng kudu dadi bojone panuntun. Nek sak ngerti kuwi lho. Sak ngerti kuwi lho. Panuntun kuwi ora tresna karo ajeng. Sebabe? Sebabe panuntun tresna karo Mirah. Anake Ki Jagabaya. Sik to. Sih, lehmu omongan aja dreweran lho, Kang. Dreweran piye to? Aku ki wong tuwa sih. Nek kowe ora percaya, ayo. Padha sumpah. Untal-untalan lemanjatan lho piye? Yo, aku percaya, Kang. Nah, mulane kuwi kandhane wong tuwa ki aja ngeyel. Iki mung gumantung kowe. Arep mundur kena. Ning nek kowe arep bacut ya kena. Ini aku lho. Aku lho ya. Katresnan kuwi kudu wani kurban. Ora wani kurban, kowe ora tresna. Dingaren, pikiranmu meletik, Kang. Aku kok Gatra sih. Arep rupaku elek kaya ngene, nek perlu katresnan, ora bakal ngalah. Ora bakal menang kowe karo aku. Buktine, ngatilah. Rondo kembang sing dienggo rebutan wong manis renggo. Kuwi saiki nglumpruk ning sikile Gatra. Kang, kondomu nuwuhke pangarep-arep anyar. Senajan Ajeng Maruti medhot talining katresnan, ning dheweke ora bisa medhot pangarep-arepku. Ning ya kuwi. Balimu rene kudu sing ati-ati. Mergo Manis Renggo wis kebak prajurit Pajang sing dipandhigani karo panuntun. Lan Ki Tembung Bawreksa. Aku dudu bocah cilik sing durung ilang pupuk lempuyange, Kang. Wes. Rening wis awan, aku njaluk pamit. Nangan karo Ki Juru Taman. Yo, hati-hati ya, Kang. Yo. Ayo to lek wis selak awan, gue sabar to alon-alon, arep selak engko to. Lagi selak awan, Je.
badhe srengenge pun mancik gegering punthok, tiwol, ijah lan genteng pun boten cekiki. Kok dingaran nggih, Mas Ero? Hayo malahane to, Mblok. Le adus karo le ngumbahi gendang rampung. Rasah dadak kanggo crita ngrasani kancane. Lah nek ngrasani niku nikmat ya Mas Ero. Saya sing bisa rasani niku dirasa sengit karo sing dirasani. Wah, bumbune dadi saya uki. Masakane dadi saya gurih. Nikmat piye to, Mblok? Arep nikmat ning sik jenenge ngrasani kuwi ora apik. Amarga sing jenenge ngrasani kuwi nyatur ala ning liyan, nutupi eleke dhewe. Lah ngeten niku nikmate. Nikmat piye to, Mblok? Welah, jenengan niku pripun? Wong niku janji ngondo eleke liyan, mesti lali eleke dhewe. Lali eleke dhewe, lak rumangsa paling bener dhewe to. Lah nek rumangsa paling bener dhewe, lak njer nikmat to. Ning nggih niku, nek mboten nikmat niku, nek sing dirasani krungu terus dadi padu. Uleng-ulengan. Niku sing mboten nikmat, mboten guyi kaya miyi, mboten yegi kaya gula. Wes, Mbak. Lambi sing tak nggo njagong kuwi aja dijareng ning kono. Mengko warane dadi kluwus, dadi rusak. Halah, dumeh klambi ling menehi yange, terus arep digawa dhewe. Aku ngerti kok. Klambi iki ling menehi baguse panuntun to. Ih, ora wae. Lah wong aku reti lengkekke kok. Kowe ning kono, den baguse panuntun ning kono. Terus den baguse panuntun kondo. Mirah senajan awak dhewe pinisah gunung lan kali, nanging atimu tetep ning atiku, lan atiku uga ning atimu. Kowe iki mbok ora ngece. Mengko nek kowe keteman dhewe, kowe iso lho nulungi ketimbang aku. Ah, ya ndak mungkin. Arepa jeneng kula to, Mblok. Ning sak arep pek bojo kula akeh. Jenengan nggih priksa dhewe to. Saben sore cah nom-noman srenggo do ning ngarep omah kula. Lho kok pengen ngepek bojo kowe? Mboten. Lah napa? Njaluk pijet simbok. Wong atus. Ono wong atus. Kayak blokku kae. Ayo, jangan gua. Luo. Ora kan luo, kage. Wong tuwa ora. Oh. Loh. Mau lunga, tuwasa genteni nginjeng. Wis ora ning wong blas. Hah, tuwase bocah-bocah takon lunga. Ijenan aku ning ngene iki wah, bojorane. Wis. Aku dinteni dah. Aku jajak kowe. Ayo, bongso kowe. Ojo. Yo kowe ayo. Ayo. Tarik, cukup. Ayo mundur. Kita sing ditakwa telik Sandi Mataram. Leres Pak Gusti. Aduh. Yang niki mesti telik Sandi Mataram. Bener ora to? Bener. Leres Gus. Boten sah kedangon enggal disuwanke jeneng Pangeran Pangiri mawon kersane dipun gantung. Ojo.
Aku aja digantung. Aku ora salah. Aja disuwanke Panjeng Pangeran Pangiri. Aku sih pengen urip. Gus. Kula nyuwun gesang, Gus. Wis ayo enggal matura. Kowe ku sapa lan saka ngendi asalmu? Nganti kowe mlebu ning Pasrengga kene. Kula Durma, Lurah Pasar Manggis. Manggis kuwi rak nggon maling. Yen ngono, kowe lurahe maling to? Dudu. Aku dudu maling. Aku lurah pasar. Nek lurah pasar, kenapa pelakumu dringsata mlebu Manisrengga? Arep dadi canguk apa? Ora. Aku dudu canguk. Aku mlayu kuwi mergo doyak-oyak prajurite Kanjeng Pangiri. Kok doyak-oyak kuwi banjur luputmu apa? Kula dianggep luput. Boten saged bayar pajak. Ingkang mongko bakul-bakul wonten ing Manggis sami pindah ana ing Mataram. Apa kowe ora lapor? Lehmu ora bisa bayar pajak kuwi mergo bakul-bakule pindah ana ing Mataram. Kula nggih sampun sanjang ngoten, Gus. Nanging kula dipaido. Kula tetep badhe dipun pateni. Mila kula lajeng mlayu mergo doyak-oyak ajeng dipateni niku. Nek ngono kowe ora salah. Sing luput kuwi Pangeran Pangiri. Wis ayo. Durma disuwunake ana ing Kademangan. Gus. Ayo. Monggo. Gus, paling kalau wingi dipektoten pundi? Lho, kowe enggak. Kowe tekan kene karo sapa? Ning kene karo sapa kowe? Alah, batok ning dhuwur kendi, etok-etok ora ngerti. Kula ngerti lho, wis sampean Kang Sen kali Mas Roro. Besok tak anteni ning Sendang ya Kakang. Aja lali lho. Kok werna-werna to. Wong Mirah wae ora mrene kok kowe kandha ngono. Yen nyot aku kasen karo Mirah. Ayo, endi bocahe? Aku nang kene kok Kakang. Ora to ya, ajeng ngendika pripun sakniki. Kula niku wis pengalaman timbang sampean. Wong lene bojo pengen ping 3. Nek mung glibeng-glibengan mon pun ahli kula. Kowe iki aja sembrono to, Bro. Kula mboten sembrono. Ning kandha nyata, sampean tak ngerti dhewe to. Kula tau entuk trofi juara 1 ahli nglibeng sak tanah Jawa. Iya, aku percaya. Ning luwih percaya meneh nek kowe lunga saka kene. Alah, Aku tak rembukan karo Mirah. alah padine arep latihan nglibeng dhewe. Ono-ono aku men wis tutuk nek mau praktek. Kon nggih Mas Roro, kula tak mriko riyen. Kadang tak numpun. Ono apa, Mirah? Wis pirang-pirang dina iki atiku krasa ora kepenak. Kok ora kepenak iki? Apa jalarane? Jalarane kowe, Kakang. Kok aku? To kuwi, malah tambah to. Kowe iki jane ngerti, nang etok-etok ora ngerti. Apa pancen jarak ora gelem ngerti? Ora ngerti kepiye. Biyen kowe tau kondo.
Senajan pinisah gunung lan kali, nanging atimu lan atiku tetep nyawiji ana ing katresnan. Ning saiki, bareng kowe dadi Wiratamtama Pajang lan bali menyang desa Manisrengga, tumanggapmu wis ora kaya mbiyen. Ya iki sing jalari atiku ora kepenak. Yen aku entuk kandha bloko, ora mung atimu, nanging uga atiku sing ora kepenak. Kok aneh toh? Nalika aku bali saka Pajang, aku duwe kepinginan kembang katresnan sing tak tandura ning puntuke pinggir sendang pengasihku bakal tak petik, tak sumpingake ana ing atiku. Nanging emane ana tangane panguwasa sing ngalang-alangi karepku. Kakang panuntun, aku ora ngerti sapa sing tok karepke kanggo ngalang-alangi methek kembang katresnan ning sendang iki. Sapa, Kakang? Bapakku, Mira. Ki Tembang Surapada. Bapakmu? Iya. Nalika aku bali, bapak lan simbok wis sak rembug di jero taman. Yen aku bakal jodohan karo Ajeng Maruti. Terus? Mirah, sing gedhe pamengkumu, aku pancen tresna karo kowe. Nanging tresnaku ora luwih gedhe ketimbang setya lan bektiku marang wong tuaku. Wong tuwa sing wis nglairke aku, sing gulawentah aku, sing dewasakake aku. Satemah aku dadi Wiratamtama ing Pajang. Kakang, Mulane Mirah, aku kudu kepeksa bloko. Yen sambung tresna iki ora bisa diterusake. Kakang panuntun. Aku ngerti. Atimu tatu krungu kandhaku. Nanging kepiye meneh kahanan sing mojokake aku kudu tumindak kaya ngene. Ya nganggo cara kaya ngene, aku bisa males kabejakane wong tuaku. Ki Tembang Surapada. Aku ora ngira babar pisan. Jebul kowe mentolo njoroke aku ning panandang. Kasetyan, katresnan lan pengorbananku tetelo mung kok anggap kembang alam sing ora pantes mapan ning atimu. Mirah, Apa wis sak mestine males kebecikane wong tuwa iku kudu nganggo cara kaya ngono? Apa wis sak lumrahe wong sing wis ngaku dewasa duwe hak lan wewenang kanggo nemtokke lakune urip mung bisa pasrah marang karepe wong liya? Kebangetan. Kowe kebangetan, Kakang. Kowe tegel ngurbanke aku kanggo nuruti karepe wong tuwa sing ora bener. Banjur apa tegese nggonmu dadi wong lanang? Yen kowe ora bisa nemtokke pamilih, laras saka atimu. Apa tegese nggonku ngorbanke atiku, uripku, lan jiwaku kanggo kowe? Kowe bener, Mirah. Wong lanang sing duwe ati ringkih ora pantes disebut lanang. Luwe-luwe wani ngaku prajurit. kowe kuno. Kowe wis dadi prajurit Mataram. Menapa isih ning kene? Baliku mrene mergo Manisrengga bumi wutah getihku. Lha iki perkaraku karo Mirah, dudu perkaramu. Perkaramu lan perkarane Mirah uga dadi perkaraku. Sebab perkara iki ngegepuk perkaraku karo Ajeng Maruti. Ngerti ya panuntun?
Anggonmu manut bapakmu Ki Demang Surapada kuwi ora mung gawe sengsarane Mirah. Nanging uga gawe cilakane Ajeng Maruti, aku lan kowe panuntun. Bener kowe Kakang Wiguna. Setya lan tresnane Kakang panuntun kuwi jebul mung lamis. Tembung sing dilairake tetelok mung dadi racun kumrapaku. Karepku ora kaya mengkono, Mirah. Nek karepmu ora kaya ngono, kenapa kowe tegel ninggalke aku lan arep bebojoan karo Ajeng Maruti? Apa kaya ngono kuwi dudu bukti yen kowe arep gawe sengsara ning uripku? Kakang panuntun, yen pancen karepmu kaya ngono, ra ana pilihan liya tumrap aku. Aku ora bisa nyawang kowe. Aku ora bisa nyawang priya sing tak tresnani urip sesandingan karo wanita liya. Wes Kakang, andum selamat Kakang. Mirah! Mirah! Aja ngegetuni lelakon ning wis panuntun. Wiguna. Kowe sing jalari ruweting lelakon iki. Sakarepmu oleh ngarani. Aku ora butuh rembukan karo kowe. Aneh. Aneh. Nalika Mirah medhot sesambungan karo kowe, banjur kowe ngluputke aku. Ana ngendi ati lanangmu panuntun? Kowe sing jare prajurit Pajang, duwe pangkat Wiratamtama, nanging atimu ringkih lan miyur. Kaya ngono kuwi, prajurit Pajang sing duwe pangkat Wiratamtama. Kurang ajar kowe iki. Kowe nantang aku. Dikira aku wedi karo kowe. Ulu gitok ora dikrek nggo ngadepi kowe. Semono uga aku panuntun. Oh, kelakon mati kowe. Panuntun. Sabar. Sabar. Mundur. Ayo mundur. Salah. Anggota. Kowe rasa ngalang-alangi karepku. Usik sabar. Sumingkira, Kang. Mundur. Kowe sabar. Kowe sumingkira Kang Goto. Kowe ngalang-alangi karepku. Mundur. Panuntun tak rampung, Kang. Mundur. Ayo mundur. Aja padha sak karepe dhewe. Aja bulaki panas. Apa maneh kelangan nahan. Yen kowe padha sulaya tegese bakal nyumet perang gedhe Mataram lan Pajang. Eling. Kahanan wis dadi saya panas. Yen ora padha mulat kowe dhewe sing gubayan. Panuntun bali. Ayo bali. Wiguna. Eling-eling sumpahku. Yen perang iki kelakon, kaya aku sing jerbabai lemah. Panuntun. Sarah to. Sareh piye, Kang? Sarah iki yo sareh. Kowe karo panuntun iki harak prajurit to. Sing jenenge prajurit iki mau ora mentingke marang kepinane dhewe. Ning sing jenenge prajurit mung ngutamake kebutuhane negara lan kawula. Lho, Wiguna. Yen gubah aku. Perkara iki dhisik-dhisik. Mergo yen kowe dhisik sulaya karo panuntun, tegese kowe bakal diluputake karo Mataram lan sesembahanmu Kanjeng Panembahan Senopati. Lho. Yen ngono, awakmu ya klebu prajurit Sendi Mataram, Kang. Damar Mantung Sinupet. Saiki kowe toto-toto. Mergo kowe bakal nempakake pamilih abot
sanak sedulur apa abot? Pepunden. Wis ayo. Saiki wae mlaku. Ngrundani Manis Renggo. Ayo, Kang. Kondo sampean niku leres napa Ki Juru? Leres. Saestu menika. Yen ngoten Kanjeng Sultan Hadiwijaya sampun duka tenan. Sakmireng kula. Kanjeng Sultan dapur kapeksa. Margi dipun jaya dening para putra mantu supados ngetapaken para prajurit kangge ngrabasa Mataram. Yen mangkono sapa sing jumeneng Sunapati Pajang iki? Kanjeng Sultan dhewe lho, Kang. Kanjeng Sultan piyambak? Iya. Iki ora kena digasembrono. Yen Kanjeng Sultan piyambak kang tedhak jumeneng Sinopati, iki mesti bakal dadi perang gedhe iki. Petung kuwi. Malah manut warta sing tak rungu. Wancike prajurit Mataram wis padha pacak baris ana sak kuloning Kaliopak, sak kiduling Candhi Prambanan. Temenggo. Kula lan sak kanca siap siaga belani Pajang. Lak ya ngono to, Cok? Leres, Gus. Ambok nganti mati, Pajang kula belani. Kula saguh maju perang. Arepa bojo kula meteng tuwa. Panuntun. Aku arep andum gawe. Kowe lan Ki Juru Taman ngenteni prajurit Pajang ana sakwetaning Candhi Prambanan. Dene kowe ngenteni prajurit ana sakwetaning Kaliopak. Sak wanci-wanci prajurit Mataram jedul agi dirampung. Dina mbiyen isih ning sandingmu dadi kanca critamu saiso kumlipur atimu dina wingi kabarmu ra ana angin ora cerita tanpa swara jangkamu lunga kairis kasunyatan kang kinaris ing samudra tangis kelingan tresna kang manis dina saiki sarwa sepi ing rina kumanti wengi cerite ati kang ringkeh tanpa tepian rerinteh wektu-wektu tak liwati ra ono kang mangerteni amung bisa nyimpen kangen primpen sajroning pangangen dina besok aku isih neng kene ngrunce tembang pangarep-arepku nyawang esemu sunyatan kang kinaris
ing samudra tangis kelingan tresno kang manis dina saiki sarwa sepi ing rina gumanti wengi cerite ati kang ringkeh tanpa tepi yang rerintih waktu-waktu tak liwati ono kang mangerteni amung bisa nyimpen kangen primpen sajroning Ajeng. Wah, wah gue. Wah lo. Ajeng. Kenapa anggonmu nyandang kaya ngono? Sing gedhe pangapuramu, Kang. Aku wis nyawiji karo sedulurku sing padha mbelani Pajang. Ojo, Ajeng. Perang iki dudu perkaramu. Nanging perkarane prajurit Pajang karo Mataram. Ora, Kang. Perang iki ora mung kewajibane para prajurit. Perang iki wis dadi perange wong-wong Manis Renggo. Rehne aku dilairake ana ing bumi Pajang. Mula aku mbelani Pajang. Kaya dene kowe sing wis mbelani Mataram. Mbelani Kanjeng Panembahan Senopati. Nanging yen kowe melu perang, kowe bakal mati, Ajeng. Mati mbelani bumi wutah getihku ya ora tumindak sing nista, Kang. Kanggoku
aku bakal urip anyar ana ing alam kang kebak kabungahan. Ora, Ajeng. Ora. Perang iki wengis. Aku ora rila yen kowe mati mergo kesabut gegaman, Ajeng. Cukup, Kang. Cukup. Kowe aja kandha werna-werna. Senadyan tembungmu kaya bedat sewu. Atiku wis ora bisa kok ndake. Sumingkira. Aku ana dalan. Kanggo golek dalaning pati. Ora. Ora, Ajeng. Aku bakal ngalang-alangi apa sing dadi kekarepanmu. Aku ora mentolo iruh bakaling pati wanita sing tak tresnani. Ewa semono yen kowe tetep nekat maju perang. Aku patenono, Ajeng. Patenono aku, Ajeng. Aluwung aku mati katimbang aku iruh patimu ana ing peperangan iki. Kakang Wiguna. Ayo, Ajeng. Patenono aku. Aku rila mati ana ing tanganmu. Mati saka wanita sing dak tresnani. Untapno nyawaku kanggo nglabuhi tresnaku, Ajeng. Tresnaku sing wis moyot ana ing balung sungsung. Ayo, patenono aku, Ajeng. Patenono aku. Oh. Kakang. Ayo, Wiguna. Kowe panuntun. Patenono aku. Prajurit Pajang. Tentok kene-kene. Yen kowe ngaku prajurit Pajang, adepi aku panuntun. Maju. Mati kowe panuntun. Wiguna. Eling Wiguna. Aku kancamu Wiguna. Ora. Ora. Aku sedulurmu Wiguna. Wiguna, mati kowe. Kakang Wiguna. Kakang. Ajeng. Gusti orang keparengake aku sesanding karo kowe. Ora, Kakang. Senajan satenane tresnaku ora bakal luntur salawas Ajeng. Kakang. Kakang. Kakang Wiguna. Dina mbiyen isih ning sandingmu dadi kanca critamu saisoku nglipur atimu dina wingi kabarmu ra ana angin ora cerita tanpa swara jangkamu lunga kairis kasunyat
samudra tangis kelingan tresno kang manis dina saiki sarwa sepi ing rina kumanti wengi cerite ati kang ringkeh tanpa kepian rinteh waktu-waktu tak liwati kang mangerteni nyimpen kangen primpen sajroning duwe watak satria ora wani atu dodo karo Kakang Miguna Iki perang aja. Perang. Ora tak mateni. Miguna bakal mateni aku kok. Nyawang esem kuwi tumindak licik panuntun. Kuwi tumindak nista. Tumindak Wiratamtama sing ngugemi kaprawirane. Aku dudu mirah katresanmu. Nanging aku prajurit Mataram. Tresna sing kok wenehke aku. Saiki wis malih dadi rasa sengit sing tanpa pepindhan. Kowe ora ngerti laraning atiku mergo kepedhot katresnan. Kowe ora ngerti ronang-rantinge aku mergo gimbul wijining katresnanmu. Apuranen aku sengatore atimu lan awakmu Mirah. Aku sing salah Mirah. Aku sing dosa Mirah. Aku mau kepengin sesandingan karo kowe Mirah. Kakang Maranton. Kakang. Sunyatan kang kinares ing samudra tangis kelingan tresna kang manis dina saiki sarwa sepi ing rina kumanti wengi cerite ati kang ringkeh tanpa tepi yang rerinteh waktu-waktu tak liwati ono kang mangerteni amung bisa nyimpen kangen primpen sajroning pangangen dina besok aku isih ning kene ngrunce tembang pangarep-arepku nyawang esemu